السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يذلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد wa la alihi wa wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du wa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah wa tu'adhihi la'alakum tuflihun qala allah ta'ala fil qur'anil karim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa Wala illa wa antum muslimun Hadirin jamaah jumaah Enggang minul yo Puji syukur Monggo tansah kunjuk Wontan ngarsani pun Allah subhanahu wa ta'ala Salawat wa salam Tansah katur Dumatan Rasulullah Muhammad Sallallahu alaihi wasalam Salah pun monggo tansah budi toyo. Amreh minda ibun ros iman so takwa dumatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ditansa ninda agen dawu soho nebihi setoyo so awisan Hadirin jamaah jumlah inggan minulyo. Khutbah yang saat menikah mendet ira-iran korupsi Duro sahho culika Duso ageng ingkang tammel liak bungso lan masyarakat. bilih sampun pono, menawi manungsa menika saweneh makhluk ingkang kasinungan nafsu. Ananging nalikanipun hawa nafsu boten sagetipun kendaleni. badai nyebabakan manung dawah ing lampah awon soho serakah amargi kandi sifat serakah meniko manung so sakit kemawon lajeng tuminda inggang nalisir sangking paugeran satemah nganggep sedaya coro meniko halal inggang wigatos sakit kasembadan menopo inggang dados sejanibun Kalebet lampah korupsi, duro, culiko, lan ngapusi. Sakit kemauan, manjing ing sanubari tiang yang genggadai sifat seraka kasetat. Miderek data tahun Kalehewu Kawanlikur, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK, Nangani Perkawes Korupsi, Kata pun wonten satu seket sekawan kasus. Ingkeng perangan ageng kegayutan kalian kasus pengadaan barang jasa. Gratifikasi. Soho tindak pidana pencucian uang. Institusi Kepolisian Republik Indonesia mengungkap Sewu kaliuslung dosok kasus korupsi. Kan digunggung setiap wonten wolung3 dosotian geng dados tersangka. Wo ini mahkamah Agung ngaturaken wonten sewu 63 likur kasus korupsi. Engeng sampun dipun utus utawi ketok Palu Diing pengadilan Negeri. tindak pidana korupsi. Data kasebat minangka kasunyatan ingkang damel miris. Noningge boho bangsa so masyarakat Indonesia ingkang mayoritas ibun muslim. Ananging kasus korupsi ini kada sangat Enggang langkung merehatusaken pileh kasus-kasus kasebat kasus Boten namung dipun tindakaken dening para pejabat ing tingkat pusat kemawon ananging ugi dipun tindakaken dening para pejabat daerah keporo ngantos ing desa-desa utawi kalurahan Hadirin jamaah Jumat enggang minulio. Sekwan ulas abad enggang sambun kabunggur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambun paring pangimut dumatan umatipun magatan. Bismillahirrahmanirrahim. Layak tiada ala nasi zaman layubalil La maru bima akhodal mal. Amin halal amin haram temen bakal teko sawiji jaman akeh manungsa ing wektu iku Sewiji wong kang wis ora peduli maneh perkara arto bondo kang asale saka ngendi mbuh halal mbuh haram hadis riwayat Bukhari Sepindah malih kula ngemutaken Sepindah malih kula ngemutaken Rasida wis meneng ora ya Korupsi Inggih mungsuh sedaya Langkah korupsi Pertelo sampun kelambah ing bundi papan kados aurat dipun beto s 2 lelampan 2 ingkang damel kapitunan ing madyaning masyarakat bonso negari. hal khwal saged nemmbe soho damel awon saking lampmpa korupsi inggih menika semisan korupsi nggrisa amanah lan tanggal jawab Allah subhanahu wa Ta'ala sampun paring dahuh Subados tansa saged jejiban amanah ganti saya kados ingkan sampun salah pentingting surat Annisa ayat sakitket wolu Ohzubilillahimina <tuh> Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha Wa idha bainan nasi an bil adl Sak temene Allah usparing dawuh Supaya siro ngaturake amanah marang sopo kang hak nombo Lan dawuh supaya siro tepi netepi paugeran ...yang kabeh manungso supaya siro matrapi hukum yang adil. Yang ingin melampai korupsi... ...saya toh sampun gagal ngemban amanah... ...ingin dados sesang gemanipun. So, sampun khianat awit jejiban... ...amanah kasebat... estu lambah korupsi minongkol... saweneh saking lambah zalim Pramilo saking samange Allah badi matrapi paukuman ingkeng aurat dateng tiang ingkeng sambun zalim kasebat Kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi sambun paring bangandikan. Bismillahirrahmanirrahim Ma min abdi ...yastar hillahu Rangiyata yamutu, yauma yamutu, Wawah ghosun wa lirangiyatihi, Illa harumawlahu alaihil jannah. Lamun sewijika ula kanggus, Ya Allah, wismaringi amanah, Kekuasaan ing rakyate, Nuli diwi mati ing kahanan ngapusi rakyate, Ura ono lio kejobo, Allah wosna romake kanggo wong iku mlebu suwarga. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Hadirin jamaah Jumat ah Enggang Minulyo. Ka korupsi ngerisak keadilan tatanan berbangsa soho bernegara. Korupsi damel risak keadilan menyebabkan tambah wiar kesenjangan sosial lan nyengsaraaken rakyat awet kemiskinan ingeng san soya kata kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika Bismillahirrahmanirrahim Innama ahlakal ladzina qablakum annahum kanu idza saraqu fihi fih mushariku wa idza sarqa fih muzanifu aqamu hadda rusae umat-umat kang sadurunge sira kabeh yaiku amarga wong-wong kang binunjul ing antarane wong akeh padha nyolong ananging ora ana kang ala Amun ana wong kang nyolong wong iku wong tile wong-wong iku padha matrapi paukuman kang luweh abot. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Kang pendiko awulah mboten nampi pengibadahan saking berkawis ingkang haram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika Bismillahirrahmanirrahim Ya ayuhan nasu inna ulaha tayyibun la babalu illa tayyiban Wahai kabeh menungso sak temene Allah iku becek lan orang nombok kejobokan becek-becek hadis riwayat muslim Arto bondo hasil saking korupsi Estu arto bondo ingin haram Somboten barokah Keporo perkawis menikahnya nyebabakan sedaya doa lan panyunan boten dipun ijabai. Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sambun paring pangimut kan ditegas pilih Danging sohora ingkang tuwa grembaka saking arto banda saha lelempan ingkang haram boten wonten papan ing satrep kejawi namung ing naroko wonten ing hadis dipun sebataken bismillahirrahmanirrahim kullu lahmin nabata min suhti fanaru awla bihi Saben-saben daging kang tukul soko hasil kang haram mula ora ana liya Kejobo mung neroko papan dununge hadis riwayat ahmad prime rosai menika monggo kita sesarengan nata satas ing pangkesangan niko sampun ngantos cela-cela nyoba-nyoba sing umum orang-orang ngarani korupsi dilakoni. Wiwit inggih alit alat kita belajar ninggalaken korupsi sehingga samangke inggih ageng kita boten kepelot. Hadirin jamaah Jumat ingkang minulya makatan khotbahkeng eng das yang menika mugi mugi Allah subhanahu wa ta'ala tans paring pitulungan Sohopangayomani pun saygo masyarakat negara Indonesia tebih saking lampah, juliko Soho korupsi mugi-mugi Indonesia dados negaraingkeng gemah ribah loh Cinawi tentm Kerto Raharjo. Baldatun, Toibatun, Warabun, Wafur. Amin. Barokahulahu <tuh> li walakum bil Quran yang adim. Wa nafani wa iyyakum bima fihi minal al wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu. Innahu samiul alim.